kutha Solo mudolan mudi ning taman Juruk ing pinggir Bengawan Solo mudolan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngiket janji cayaning bulan rajang pucuk ing cemara angin kang teko sasat gowo gendeng tresno banyu bengawan sinara cayaning bulan lir sewu dian alira buka kenangan ngresake nopo mung sarwa ana ning taman Juruk taman indah kutha Solo papan kreasi rino lan wengi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali sasat gowo gendeng tresno banyu bengawan sinara cahyane bulan ler sewu dian anglira munggah kenangan ngrasake nopo sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali sing tuwa-tuwa lagune nganti lali nyanyi kok malah marai lali kancane. Biasane ora tau nyanyi sing ngarepe bulet. Sing mburi ya bulet. Kowe ya melok bulet. Biasane nyanyi aku ya lurus. Lurus ora tau salah. Kok ngarep tak enggok-enggokno kok motor gibi ya. Omonganmu kok ya. Ora dadi boyo. Boyo nguntal wong. Boyo pangapa? Boyo pangapa? Nah, ya jengene manusa. Lah meneh tek iki arang main. Main terus sepletoten. Lho ora ngono gumun aku. Gumun kene, Pak. Ketoprak siswa budaya senanggap kok gendol dong bacin. Pengenane kok tanggal pira iku tanggal 4. Tanggal 4 Desember maine nang gendol iki tanggal 6 maine dong bacin. Terus iya. Iya, lho mendem wedoan nyelah, mendem lanangan nyelah, mendem banci lah. Banci kok lahi piye? Lah iya, nah tak pikir ngono. Ora ngono iki kok taman-taman ke maroh piye? Lah kene, Pak.
Untuk saweran ratik baen. Dihitung mangono untuk nak 8 juta. Mosok 8 juta. Karo adol wedhus loro. Iku ora untuk saweran tok. Lah apa? Iku adol wedhus. Ayo campuran. Campuran. Ning ngomong-ngomong perkara saweran, nek iki wis blas ora ana saweran menawa. Tetep ana ah. Alah ora uman. Iku buke jek nggo tas kok. Mah aku nek iku no aku. No. Masalah umbenan iso ndadekno aku nang rumah sakit 3 sasi ya. Lho kok iso ndadekno ning rumah sakit gini? Lho kok gene iku piye ora roh? Nggih matur nuwun alhamdulillah. Lila mengke wingking mawon nggih. Lagune guri-gurilah aku tak omong sedilu. Tak omong-omong sedilu layake ketoprak ngono ya. Aku nak main nang kene ku eling dagel karo Wawan. Kene kok ilinge, Pak. Wawan guri iki lho. Ndek jaman Desa Nawi. Ilinge piye? Ya eling dagel karo Wawan kok ilinge piye Ya maksude ilinge piye dak diceritakno ah. Ya eling dagel karo Wawan maine ning kene. Wawan saiki wis dadi apa? Dadi wong. Iki wis rabi. Wis menempuh hidup yang baru bersama istrinya. Sing nonton piye-piye lah ya disyukuri. Wong panjene ketoprak siswa budaya iku nak tak pikir-pikir sing seneng ya Pak Eka Bloko. Lah kok iso? Sing pundi Pak Eka? Mbak, Pak Eka pundi, Pak? Pak Eka ampun tilem. Iya sing seneng Pak Eka Bloko karo Sariyati. Ndak kene. Kok iso Pak Eka tok? Iya. Kok lagi kene ku mergo apa kok sing seneng Pak Eka tok? Lho nyatane angger sedekah bumi ya gak gelem nanggap koprak iki no. Walah. Lah ketoprak endi, Pak? Ora roh. Ane mbok takokno aku kowe kok ngedohno. Bare mbak nak roh bare mbok tomboki. Omongam kok iso. Toprake anjen larang kok, Pak. Alah. Larang anjene le panjer karo bose. Lah kene nek karo bose. Nah, nak panjer karo aku khusus dong bacing ya 5 juta rong dina rong bengi. Lho. Lah pemaine. Pemain apa? Lho ketoprak ah. Mbok takon pemaine bayar ana pemaine ya. Lho panjake. Ya ora nggo panjak. Lah wedok-wedok mang Ora usah. Lah kok tanggapane 5 juta? Ya panggunge didekno terus ditinggal mulai. Tinggal mulai. Ya ben bariku bet diobong wong kene ya. Ngomongamu toprak kiai kene wis mudeng. Wis mudeng. Zaman tahun 2020, 2026 regane standar ngene iku wis mudeng. Wis mudeng ya wong kene ya, Pak. Lah iya, ora usah perkara sedekah bumi tanggapane wong sedesa. Khusus RT 4 kene iki. Ya kan dipoteng. Terbanyak ya suara terbanyak. Supaya suara terbanyak apa? Engko nanggape apa? Ngono. Nah digawe taun iki ya wis gumantung sing di omah. Manut sing di omah ya, Pak. Manut sing di omah. Ora usah mikir kok tanggapan, Pak. Tanggapan larang murah padha ae. Nek murah iku entuk elek, nek apik entuk apik. Tergantung duwike ngono lho, Pak. Kualitas itu tergantung duwike. Murah kok entuk apik. Murah iku entuk elek, nek larang entuk apik. Ngono, nak murah iku. Nek murah entuk elek, nek apik entuk lah. Apa nek larang entuk apik? Lah iki larang tak murah. Ya larang. Lho aku disempro kok nguri ngono. Iki larang tak murah. Larang. Omongi cah-cah. Lah apik ta ora? Ya apik. Wah, anjing dadekan sore mau geger. Kowe geger, Pak. Ndayak do medun ora tek umum. Saweran kukut ah, taman ngukut. Taman kukut, saweran ya kukut. Metu ndayak ya ngukut saweran, taman ngukut saweran. Oh iki alhamdulillah aku jelas 50 le. Ijeh entuk ya. Ya kowe ora lah. Ya aja ngono ya sithik-sithik dibagei. Wong balane kok ora dibagei. Sono nek usul iku lha apa? Wong engko dikai taman.
Duit 50.000 kok son barang. Wah iya. Tak gecek sisan ya aku malah 10.000-an aku mbok umani apa? Ora usah kok mikir saweran, Pak. Wah, aku iki ndi masalah. Lho masalah apa? Wah, aku ndi masalah bingung wis. Omah-omah wis tukaran geden. Tukaran geden kok gawane ketoprakan lah apa? Lah nek ora kepengin curhat mbek kowe kok. Curhat ah. Curhat iku apa lah? Curhat iki cerita masalah neng omah. Ora ngono lek mulai sangkok imang kondi. Mbok silai. Ah iya. Awe curhat Masalah apa? masalah rumah tangga iki. Oh. Lho nek rumah tangga ki wong lanang karo sing wedok sing diurusi dhewe ya. Lho iya. Omah-omah deket aku karo bojoku tak urusi dhewe. Mbok urusi dhewe. Lah kenapa kok wong liya melok-melok? Lah wong liya iku sapa? Lho, wong liya iki melok-melok kami tuwa iki lho. Kami tuwa. Tuwa. Lah kok iso melok-melok iku? Lah nek ora bojoku kon melok kabeh are. Bojoku iki lho kon melok kabeh. Lho gak Wah, aku yo ora trimo ah. ora trimo piye maksudmu? Aku iki mbarek lho, Pak. Aku iki mbarek. Iya. Kabeh sapa? Ganteng ndi karo aku? Tak gecek sisan. Lah yang mbok gecek piye? Sugih ndi karo aku? Lah aku main ketoprak rino wengi ya barongan ya apa ae tak lakoni demi bojoku. Lah sapa jenenge kami tuwa teko kok moro-moro kon melok kabeh iki. Bocah gendeng. Arek gendeng kene. Wong bojone ayu dhewe setiare. Sing ape tak kandakno karo nganten lanang. Heeh. Oh, Mas sapa? Mas Imron, Mas Imron karo Mbak Eka. Mbak Eka. Heeh. Ya iku mau kabeh iku mau. Ora isa kabeh kok kon ape nggo bojoku iki lho. Kabeh ku ya Allah Gusti, aturan pemerintah iku lho. Kabeh iku keluarga berencana. Ora menungso. Menungso apa wong menungsane ndelok wong ngusungi tratak. Ora apa-apa. Ben kono nyicil. Nyicil engko ae, Gun. Ku tak ewangi. Wah, alah apa? Lah iya engko tak wae 10.000-an. Gerang rusaya aku. Kok iso mikir musoi kuwe lho. Lah aku wong sing nonton wong 8. 8 lagene. Angger ana gotong ngono ki ngeti kono, kuwatir nak glundung menapa? 8 ra masalah. Ora ngono ndak awan ana bar setrum bengi ana wong glundung aja. Glundung sapa, Pak? Lah iku ning kono iku. Ana wong glundung, Mang. Kok mang nak didongakno muga-muga ora glundung nek omongan kok diomongi kok ora tanggap. Ora apa-apa sing delok wong 8 iku delok syutinge. Sing delok ribuan. Syuting ngene iki nak nyuting nggone tanggaku malah syutinge wis digawa muleh. Lah nek iso digo muleh kene wong Ana ketoprak ora ana wong delok. Heeh. Syutinge dibongkok gawa muleh. Lah kene nek dibongkok. Lah ora ana wong delok iku. Iki profesional kok, Pak. Al-Robiah iki profesional. Iya tak baleni. Heeh. Kabeh iku keluarga berencana aturan pemerintah. Ngono ora kok kabeh mbarek endi. Iku bener kami tuamu. Bener berarti, Pak. Bener. Ora menungso ya. Ora menungso sing arep tak kandakno ngantene Imron karo DEK. Mah ya iku. Berarti iki kabeh keluarga. Nganten nak iso iku anut aturan pemerintah sing diarani kabeh keluarga berencana. Oh. Aku berarti salah paham ya, Pak. Salah paham. Mulane takok dhisik sadurunge. Ya wis sesuk tak moro ning nggone kami tuwa, Pak, juk sepura ya. Lah iya. Kabeh iki keluarga berencana. Berencana. Iku nek bene siji. Ya yo bene siji. Nek bene loro, lho ya keluarga berencana bahagia. Iku nek bene loro. Nek bene telu, keluarga berencana bahagia betul. Nek bene papat, keluarga berencana betul-betul bahagia. Nek bene pitu, keluarga berencana bebek buntute bundel. Tak gecek sisan iki malah. Lho senengane kok nesu. Alah wong kabeh kok mbok takokno kok nganti 7.
kabeh yo mung siji keluarga berencana. Sing ana patang macem wernane, siji rupa pil, loro rupa suntik, telu tusuk jarum, papat spiral. Nggih Mbah, piye Mbah? Iya bar iki lho. Njlentrehno iki kok nek ditakoki ngantene piye? Ya ora usah kepiye lah. Omongam kasete nak dadi piye kok dudu ra ono dagelane ra ono judule ngono. Sampai sing doma. Sing nanggap. Nggih, Pak. Nggih. Mbah. Ya, kabeh iku mang kudu dinot sing diarani pil, suntik, tusuk jarum, telu spiral. Lah nek sing pil ya diuntal lah. Diuntal. Sing kepindho mang apa, Pak? Sing ngantene aja nganti lali saben wengi nguntal pil. Nek nganti lali nguntal pil ngantene mbake kagampang. Gampang. Iya. Lah nek suntik manggone ning bokong. Lah nek sing jarum, tusuk jarum manggone ning persendian. Persendian ya Pak ya. 4 tahun, 5 tahun kudune ganti. Lah nek sing spiral, nek pil diuntal. Iku mang sing pil. Iya. Pil diuntal. Suntik nang bokong. Ning bokong jarum, tusuk jarum persendian. Nek spiral, nak pil diuntal. Diuntal. Kok pil terus lah. Lah nek spiral mbok takono carane masang ora ngerti ya. Lah nek aku ya ora. Lah nek spiral carane masang. Nek spiral digawa ning bidan. Digawa nang ngene Bu Bidan. Ning Bu Bidan masang spiral. Dikon masangno. Upama masang dhewe. Ora iso jlimet golek ya, Pak. Wah, kon jlimet tak goleki. Wong jalukane mendem wedokan. Niki mau ketoprake pancene sore. Jam 8 punjul 7 menit gambyong. Lagek gambyong. Ya ora lagek ah. Lah ya mak sore jam 8 lewat 7 menit gambyong. Wis gambyong ora lagek. Wis gambyong. Kudu yae ning kudu suwayahe lagu-lagu. Ngono. Mendem wedokan, Cok. Berarti mang kurang ya, Pak ya. Ya kurang. Mendem wedokan terus ping pindho mau lilo. Duwe wis nang kene. Ayo le mendem wedokan le. Ayo Mas Dodok. Ya mendem wedokan. Alah aku nak ora iku jane ya gelem. Aku ora wani nak ngono kan aku. Mang wis gandang lho Pak mendem wedokan. Iki tanduk. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa sing duwe gawe. Heeh, Pak. Ngono. Baik. Siap, Mbah. Ya, Mbah. Aku kan sinjen. Nggih, Mbah. Lah iki ya iso duet lho, Mbah. Wis iso duet ta? Kene Mbah Elik ya, Mbah. Elik ya. Padha tuane mah. Aku 6. Apa, Mbah? Lho iki untuk pasangan kok, Mbah. Wis untuk pasangan iki. Anake selendro dia meniku dulur lanang. Ayo angkat bae. Monggo, Mbah. Sehat ali sehat. Nggih. Musiknya lah ya ora paham blas aku nang niki kok. Saya kowe semeneng aku nyanyi. Oke. Ben kowe. Mbakne. Mimik sik, ngombe sik dah. Aku njaluk dikawinke. Ayo Bu Sinjen.
Ora jajah lha sing lanang nesu aku mlayu ah. Gak apa-apa. Kabeh dulur. Ngawur iku jenenge, Mbak. Al Robi'a Production, JNC Audio. Simbok watahulu kuwi ana katan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan ya aduh simbok ra bisa turu awak pengen ketemu Sembok. Alon-alon. Wong iki sing ndelok ya karek kursi tok. Iya. Nggih. Alon-alon ae. Alon. Sing penting iku ngantek trontong. Aja nek ngantek trontong wis esuk kowe nimbal iku malah kowe rekoso ah. Wong nimbale cedhak kok, Mbah, karang bale mriku lho. Lah ya nek karang bale lah nek terus esuk ngantek jam 5 kowe ora rekoso ah. Iku lho, bapake Slendro iku lho, bapak Slendro. Ora gampang wong bojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen limandemu. Jane wedok apa bojo? Tok pakani watu. Iki jane mang kowe kok, Mbok. Ah wis bar kok dikon terus. Bapak Slendro iku rewel. Pak aku ora apa. Lah kliru mang. Lah ya kliru aku ora kliru ngono Kang wis. Nek mang wedok terus aku mang piye? Lho sing kliru kono kok kowe malah sing diamuk. Jelas. Ora jajah. Ora jajah ya. Ngantek jam 5 lah ora jajah nang masalah iki. Lho, ora jajah. Iki aku pembuke. Mbak malah bingung dhewe. Lho sampeyan ya. Yen mengkono, Mbok. Yen mengkono, Mbok. Aku tak nyambut gawe. Golek duit ning Kalimantan. Dua kali. Kliro, Mbah, malah. Dua kali.
Simbo. Terus piye? Sampean tok. Simbo. Simbok. Aku wis gede. Kanggo nikahan. Simbo. Aku wis gede. Ana prawan. Coba takokno. Bapake Sendro wis rewel. Simbok. Bulan kowe. Ana katang. Ora damang kono. Ora sarengan kowe Bapak Sendro. Simbok. Aku wis gede. Ana prawan. Coba takokno. Aja samar kabeh anggota Bapak Sendro duluranan. Ya siap. Aduh Simbok kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedok. Sik. Aku iki ora karena iki terus iku adikku. Aku iku malah aluk mulai bubuk. Iki lho Bapak Sendro iki lho. Lho kok aku terus gak ngono. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Sampun. Dik wau. Lilo nggih. Diatur lilo yo. Wis ngono kok, wis kok. Gak apa-apa. Di awan. Gak apa-apa. Monggo Dor. monggo Ndara. Masak lagu paling gak 12 menit ta. Mang disawer. Nah iya ana sawerane Tesih 50.000. 50.000. Monggo Ndara. Wis sing napa wis sing nyanyi. Ya ora apa-apa aku nyanyi. Spesial buat yang kenal lagu. Ojo nyanyi ya kowe sing gondi aku. Wis 50.000 gopo. Wis kurang-kurang. Alrobi Production.
wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinet sing lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku wis nganti teluk ketiga nanging sliramu ora kirim waton bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambut jogo malah kok blenjani apa pancen wis nasibku pisahan karo sliramu najan napot jroning ati nanging aku ra iso